Guys, iki lahan sing baru guys iki. Ayo. Entah kok ini sih tolong gak Mbak. Tak karo pembukaan aku. Saharat-harat kemang larene ning kono kemang. Ning sor wit-witan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki iki sek mengisor rono kae guys. Sing urung bar. Kan ciri karek saide. Nah, Pak Su sing ngusunge engko ngusunge rabuk kok bubuk kono digawa rene. Soale kan lokasine kuwi karo sing mbaon kawak kuwi malah luwih cedhak sing kene, guys. Dadine lah kae gubuke ketok kok kene kae. Abuke kan telek pitike manggone ning kono. Dadi engko muter balik rene. Muter. Kene iki sing anjur kayak iki malah lebih cedak karo iki lho guys, karo bendungan. Tempat lokasi wisata iki rencanane ngono, tapi iki ketoke pembangunan iki koyok nganu guys. Koyok berhenti, truk-truke wis gak enek liwat rono rene iki koyok mandek iki pembangunane, urung dilanjut neh. Posisine jurang-jurang ini guys. Iki malah sarung tanganku lho. Lali katut ning tas punggung sing digawa Pak Surono. Katut ning bontot ngono nek Pak Surene langsung tak kon gawakno ki engko. Soale brambut iki yo nedas guys ning tangan iki. Nek gak nggo sarung tangan iki engko rak yo. Nek iki brambute kan garing, maksudnya iki telek pitike garing, gak koyo sing ndeknane guys. Iki kan tukon anyar. Nek sing ndeknane kae sing pas blotong apa nyawane akeh kae iki kawak, dadine kodanan ae. Dadi koyo ngene iki. Nek iki pero garing. Endi Mbah sing urung ki parake? Lho gak sing menduwur kae lah ya. Rak sing jagung sing kae. Lah rak trimo iki ae, Lek. Lah iya, Dek. Lah berarti yo abuke iki nyukup iki engko. Ya gak bareng rene. Cek nganu neh. Lah kok nek enek kurang-kurangane kan tak bel ngono lho, Pak Su. Rene paling kok sak Jawa iki cek rono kok. Lah iya. Apane nek kowak? Oh gak nek ngacer telek iki lho. Bareng-barengan tuh sak. Bareng-barengan iki cek rono lho, sor. Lah iya. Medane ngene iki, guys. Koyo ngono ning ngisor-ngisor sor gedang kae kono kae sampai tekan munggah mendhuwur kono kuwi. Watese tebu-tebunan kuwi ya, Lek. Heeh, tebu. Ngono. Aku pokoknya terusnya melok Mama Eka. Alhamdulillah pokoknya wis enek telone, enek gedange guys iki pokoknya wala. Aku pengen masker nyampe lawan. Jo. Walah ngono lek gak ditumuki. Alah lek kok tiwas sarung tanganku tak kon nggo rene. Ya wis penak malah. Lho iya Mbah, lha ngono. Ku lho garing ngono lho Mbah. Ora kadeknane. Heeh. Ya guys, mergawe ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah guys, yang bagian kene wis rampung. Kayak karek nglumpukno karung-karung kayak Pak Su karo Mas Endri ning ngisor kae. Nglumpukno karung guys, digowo karung. Wis iki pindah ning mbaon sing ngandhing nggone Pak De Ponco. Alhamdulillah, munggah. Mbok De.
Ya mlaku lho montore trimo telu wonge wong papat tek piye nek goncek. Lha kuwi Pak Su sik nggo wabuk kuwi. Kayak nang ngarep Pak. Siset kabeh nggo. Heh? Lho. Alas nih. Wah, cocok iki goncek aku. Timbang kempis-kempis sik. Mas aku sing ngene Pak Su kuwi. Lah gak nggawa karung Mas wonge. Iya. Bener sampean panggah mlaku sampean. Ya panggah mlaku. Ya tak dhisik aku. Lah wis njupuki karung wis sak mana-mana kae. Kayak watese ya jati-jati ku ya Mas. Munggah rene lah sing enek karunge ngisor kae ya wis dhewe ke lah. Jual menambah jagung kan mbah rono. Iya, jagung. Tapi ini metune dalane sing rono enak. Enak lah kuwi tengah kono enak cakro kuwi. Alas sing enek gubuk pinggir dalan kuwi. Ayo. Enteni. Enteni. Bolo papat mosok ape tinggal. Ora lah gak nggawa karung apa piye sing mau lanang-lanang. Mlaku Apa nih? Loh, lah piye nek gak digowo? Ayo. Aku sak nggambar iki to. Ngono lho. Heeh, tak tumpuke. Ayo. Pindah, guys. Alhamdulillah. Lho ki arek teh gone sapa Ya, kono kayo, ha? Di kono kayo. Ya, ala pasak dhewe pikir kudanan. Ndi kae? Ade pikir kudanan. Kodanan gak yo gubuk sing kono mang, ombak metune yo gak kene Sing lurus Lha iki mangak kuburan menggo. Lah sampean kok metu sing lurus? Lah iya lha iki mang rak sing kuwi kuburan ki menggo ngiri. Nek sing ngandeng dalan kono mang sing lurus terus ya, Mbak. Iya, Dik. Kantoran kuwi mlebu. Kan ketok to nek liwat metu. Yo kene tapi kan sik mubeng rono cara mono. Kae kono kuwi wis dicelat. Heeh, dalane beda dalan. Wis, Kak. Wis dicelat orang dikuat. Wah, nggak ronggon tunggu yo, Ang. Nggih, monggo. Mbayani tenajan, guys. Ngono ki mang mbok dicangkingno bakku ya. Nggawa bak loro kok. Sengkleh-sengkleh lho aku wis tekok mbek lek pri rek. Wis enek bak lek ning kono. Alah wis ora usah nggawa lah ngono. Terus sing gone Mas Arif telu malah kon nggawa kan kayak gubuk. Ya tibake kok mah nggawa aku mang. Tapi kan tinggal kene kok. Alhamdulillah ya Mbak diparingi yub terus. Cara mau timbreng ngono lho. Lah iki mang cara panas aku gak semelet wis. Cara panas. Neh mlaku misan iki lah. Lantik jane dalane penak jane lah tapi wong ora nek goncekane wong lanang-lanang nggo karung kok mang ngarep ngguri gak wis. Sitoke cek nggo wabuk ka mang. Lah nek kalaran nambekan ayo pedho to lah kayak gubuke ketok ke lho. Oh, apa ning kono? Lah iya lah tapi kan panganane ning kono Dek. Mbah nek digorono misan ya engko.
Lah ya paling yo digorono pisan. Nerjang kuwi anjur ora wis lek Damirah nang teko gubuk kae. Ketok iki gubuke yo hiduk Mbak kae. Engko nek diparani yo lantik-lantik Mas Sam. Wong muter dalane. Ben ketok kulitmu dua warna gitu. Loh, lek Damirah yo bablas Berarti gak laran ning kene, jablas rono Engko laran ning Sorwet. Jablas guys jebule. Lah kuwi iki aku yo roh, tak kira iki krupuk lek Damirah apa piye. Ora bakul rayang Mbak, paling aku yo roh kok ijek kok. Lek Damirah tak tekoki, krupuk tak kecereh lek. Oh gak Aku nganu nggawa krupuk cilik-cilik kuning kuwi rek Mbak, wong gawane rek ora putih. Wong trimo sak adah krupuk putih mang le. Roh aku bakul rayang kuwi paling ceblok. Ora mampir, guys. Ora leren jebule. Heeh. Lho Mbak, atok bak gembrengem tinggal kene. Lah aku nek mulih mbok ampiri kok abot-abot. Wis gak mampir, bablas ae. Ngaret Pak De. Lah ya alhamdulillah ora nek panas kok. Diparingi ijo pae ya Pak De. Mergae diparingi ijo pae. Dalem? Dalem? Sing ngabuk napa? Nganu nglacar telek pitik niku lho Pak De. Oh. Nglacar telek pitik. Teng kowak-kowakan ngoten niku lho. Iki omahe Pak Heri, guys. Jadi dikontrakno selama 4 tahun sak lahane iki. Lahane dikontrakno 4 tahun. Kosong guys iki, ora nek wonge. Yo renek yo kosong Nganu Mbak dikontrakno ki lemahe. Lahane iki sak omahe iki dikontrakno 4 tahun ngono apa pira ngono lho. Iya mantuk ning Bluro neh kono main Bluro. Paling ape ditebu mbah ape diapakno ki. Kayak tebu paling. Nek wis mblukar kok ngene urung dimulai yo. Karek iduk, guys. Tapi nyangking gembreng loro mbek banyu sak aku gede ki walah ning tangan pegel. Tangan pegel. Walah wong ngarit kok. Kaya ngene suket kok diujo iki trimo sakmene nang sak bongkok gede. Ngene guys. Sing disapi kok walah. Suket dhuwure sak dengkul. Ndi toh kok adoh men iki tak kira ploso iki mang jebule sik ngisor neh. Mlakune kok enek setengah jam dhewe yo, guys. Napa? Wis guys, tekan nggon guys. Iki sing ape ditelecer telek pitik iki wis bar kowakan kok ngene. Biasane sing dinggo ngiyup iki kono kuwi guys, tapi ngisore rungget.
Iseng sok ya lek abene. Kasih ke enek oh. Esreng lah ese tak kon gowo kamang tek. Gowo. Lah wong ora digowo. Wis tekan kene. Alhamdulillah ya guys. Amin. Kok Amin. sampai teko nginggil, teko tanda. Lah ngono lah sing penting Ya sehat. Allah, Kok diparingi iso? sehat. Nah yo paling sehat ya alhamdulillah kok. Teko gawan, teko daerah ndi kaya. Sing penting ki cek diparingi sehat. Apa-apane ki cek normal ngono lek seluruh tubuh. Lah pula kok serba kecukupan apa lah nek terus digawe lumpuh cacat apa ora yo pusing kowe. Sing penting mbak sehat. Lho, lah ya mangkane mbak awake dhewe iki kudu bersyukur Mas yo teko negara endi ae yo guys. Negara endi iki cek ora negarane dhewe. Tapi ya sehat yo Mbah Sumi lho sing wis sepuh ae kok ngene cek semangate pol. Umure 99 iki Lah Mas ya Sarto semangate geges cek pol. ya. Lho umure mosok 99? Piro Mbah umur? 80 nek. Dereng nggih Mbah, dereng ngenten paling nggih 70-an. Paling 75. Lah nggih 75-an. Lho aku mau yo nggowe Mbak tak kek ning kono Dang godhok ah. Ya, telu tok tapi sing godhok sugi ndingi pas tandur kok aku kok. Banyune ora digowo. Walah iya. Ning anu Lah iya. dikaloni digoleki. Lah iki lho sing pecinta es. Ndek yo ora digowo niku lho lah apa. Batu lho, Lho. Mas. Lah iki Mas sing nggawa sapa portale? Kok kono? Portal? Portal. Lah ngono tek ra. Apa wis teko kok nggon gubuk kono Mas? Dibayar terus dondongah dangoh. Walah, Pak De model ora ning kono kuwi to. Lah kok ora roh. Lah tek rene abene kok sak nganu Kok sak kecap Mas, sesuk tukono telu ae lho. Nggen rado leran-leran ae. Jajan nek. Oh, alah ya mbayani menah. Walah lah kae parine sapa Mas apik kuwi? Pak De Ponco? Iya. Walah lah mandese. Kuwi sing ndek omah kono ku mang. Sing mboten, Mbah. Ndek omah mung wis balik ning negarane dhewe. Iya, ya omah kono. Nggih, Ndoro. Iki sing Pak De Ponco sing dijagongi Mas Arif ning tebunan. Nggih. Wong gede dhuwur. Ndi, Mbak? Kene pas nganu, kene icir kono disreng ya. Wis tebune wis ngejek kae lho. Kayu apa? Lah tebune wis ngejek kaya ngono. Lah nang kono dhewe ndak rasa nang kono. Lho, lah setahun luwih Mbah teng mriku. Wis ta wae. Nggih. Dhewean lho. Dhewean nek batore nek sepiro 3 ngene iki lah nek udan angin Mbah aku sing tak Nanti bojo nang kono. Ya iya. nembe paling yo pendak pisan tak Mbah. Nek yo menawa yo urung enak tak yo. Tinggal nang kono. Mboten nggih teng Bluro. Nek nang omah kono le, mosok nang kono lah. Nggih. Nambi atas kena. Lho guys, Pak Suke piye guys sampe guling. Alah wis karek edak kok Mas. Wis karek edak nang gasno wis. Memang ceritane iki nganu guys. Dompet, sak HP, sak tas kuwi maksudnya sak tase cilik ngono iki wis meh ketelisut meh ilang. Ditinggal ning gubuk. Wonge rono rene lah pikire kuwi wong ku yo bolak-balik ngono. Dadak diundel-undel ning jero sak diolak-alik. Piye? Ceritane piye ku mang dompet temur piye? Walah, lagi sing teles kok yo bener Nyawange kok Yo ngono kuwi aku tahu. Aku tahu iki. Wes kono ae kok tak nggone sing kene. Yo. Lah temoke piye ku mang dompetmu ku mang? Lah nek lali iso dangklingan kaya oh alah. Apa mah hilang terus hilang lho, Dek malah mbok coplok barang. Ini kok apa hilang iki lho guys, sak dompete sak tase. Nyawange kok Payah guys, wayah mangan awan. Engko geblak ora ya Mas, angine nek koyo ngene. Angine nek koyo ngene guys, bantere. Ayo, ndi tasnya ndi? Gemplang poreh Bapak.
Bayuk-bayuk kok ngene iki. Ngene. Pokoke kantil ning kono. Wak malah tok papat kok aku disuruh. Oh iya, sana isinan banyu ya wis. Ora, Mbah. Sambel kuwi wah, Mbah kok malah tak kepangan aku gua mulai napuk. Ini apa kerupuk ya ini? Ayo. Belum, Mbak, Bu. Guys, kalau mam guys. Wae ceblok. Masuk lho. Lho sambel lho. Kita sing kok godahnya kok bermuat. Ini pokoknya ini adalah dunia kak. Angine kok ono Mbah. Nek ngene iki nganu Mbah. Nek ngene iki apa jenenge ngono kae? Untuk piye? Surut. Nek musim-musim ngono kae ya walah bar banjir ngono kae nglerap ngono Mbah. Wong mangan rombongane tok ning kono. Lepri sing sidene digotong rono. Mangan kok. Lah malah ape Mbah Sumi ape ning kene dhewe. Lek jan yo rono balik wong tok. Lah ning kene dhewean gak yo dilek dhewe ya Mbah. Masakno anu Mbah, ning tangan panas lah, abuke yo panas lho Mbah. Lah entek ah. Nah, berarti ya lek jan nggo loro mah berarti ya wis entek ya. Nyogeno kok nek nggo loro kae aku.
Oh. Paling bengi kok sore. Awan. Awan sore. Apa jak terus. Mobil kok lah. Ngawi ini. Alhamdulillah. Ejak mbah nek ngawi. Ngawine nek ejak kene iki ya boleh. Anu, saya nek Surati kuwi, Mbah. Aku gak tau roh Mbah sing ndi anak mbarep iki. Nguntas teko kene. Ha diparani yo keselen Mbah. Walalah nggih Mbah. Aduh kok. Aku nggo telu dek mek. Mesti bagi-bagi anak suarane wong iki. Mbang ngomong tekan wong. Salah. Ning ndi? Nek suka ning luar tak dono ngono, Mbak. Enggak suka. Enggak tahu waktu. Bisa ada mandi. Ini aku mana kan, Mbak? Permangan lereng aku langsung ke rono. Sah-sah. Sing pri karo mantur ning kono paekan ning kono. Landingnya aku. Ojo aku pan-pan dhewe. Lah kae kidul kae aku. Nek kidul kae yo gak apa-apa. Mantap ya itu. Pokoknya wis kok iki nggo sak buah kok buwut. Mandi. Nek wong keman aku hormat daging iki, Mbak. Nek buah ini iki. Iki rompem angel nang kanune. Kelawen aku lah ya. Tak tokno iki tak seleno nganggur. Ora kulino. Alhamdulillah guys. Iki jam piro mau tak delok. Iki wis rampung tapi urung maksudnya rampung ki abuk iki wis entek ngono lho guys. Ya. Sesuk ditutupno. Nah. Nek banyu nek portal napa tinggal ning kene. Tasem nang cangklong kae neh kok. Tas ngene kok sampai kari ra karo-karuan. Ini ya kok ini ya. Oke. Alhamdulillah ya guys, sesuk ki nek kon menyang ya menyang neh, tapi nek apa kuwi rabuke wis teko ya mangkat ya guys paling ya. Tapi ngenteni rabuk iki mang jerene treke kebanan. Lagi dikirim tapi treke kebanan. Wis pulang dulu, mari kita pulang.
Disih medun guys iki, soalnya reme iki gak mandi. Pak Suwedi. Reme iki kadang lunus ngono guys. Oke, dodol-dodol. Lonelon lah. Disih tekon medun. Soalnya posisine iki soalnya montore lagi kudu rewel guys. Busine iki macet terus ngono iki mau temandang kena terus sing Mas Arif ngakondang wis nang mantuk sede mumpung kena iki motorem ngono. Engko jelukno busine bengkel tak bayarane pisan. Motorku yo sak ning kono ngono. Alhamdulillah kena ya Allah. Seah ya. Anjur kok gak wani banter aku. Sek lek reme gak mandi, gak wani. Kenapa? Reme nglunyur ae wedi. Yo. Lek Yanto. Bismillah. Montore dhuwur e pol.